gonanmu kuwi. Sing iki. Ya apa? Tempe keripik. Iya. Ayo. Uang lanang senengane nyandang, yen wis nyandang lungguh makakak. Lah kae Ketok. suwale abang. Oh, soalnya apa? Wong wedok senengane dodok, yen wis dodok lungguh makakak. Lah kae Ketok. Matodong sabar. Oke. Ayo. Ayo yo. Jalma Prana Jaya. Joyo. Spesial audio. Dia memakai jubah, bila merebah menambah gairah. Bila digoyang apa? Ayo dapat deh. Ini rambut, ini janggut, ini sikut, ini perut, di bawah perut. Namanya Lutut ya, lutut. bisa nggak? Utan ono palangi, umbah sabune wangi, ditinggal munggah. Lo anaknya tangi ya? Salah apa? Dalam mobil. Jelma bola. Siaga. Ayo yo. Waktu cilik jenenge krikil, serak cilik jenenge sotil, matane dodo Iki. jenenge kotel, kewan cilik arane jangkrik, rodok cilik arane kepik, gonan kuku. Sing iki. Apa kuwi? Jenenge tempe keripik. Iya, tempe keripik. Ayo. Uang lanang senengane nyandang, yen wis nyandang lungguh mekangkang. Lah kae ketok Sing delondek iki. suwale abang. Oh, sing suwane abang. Ya. Ayo. Wong wedok senengane dodok, yen wis dodok lungguh makok. Lah kae ketok Lah iki apa to. Yos? Matodong sabar. Batok. Ini rambut, ayo ini janggut, ini sikut, ini perut, di bawah perut. Apa wi? Namanya jemput Lutut. Alah, kucang. Udan ono pelangi, ubah sabune wangi. Ditinggal munggah Yos. Apa? Anak